hiya thu'banun mubin wa naza'a yadahu fa idza hiya baydha'u lin-nadhirin. Sadaqallahul azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala fa'ti bihi in kunta minas shadiqin. Fa'alqa 'asahu fa'idha hiya thu'banun mubin wa naza'a yadahu fa'idha hiya baydha'u lin-nadhirin. Shadaqallahul azim. Alhamdulillahirabbil alamin. Setelah hari raya sudah 2 Senin, hitung aos mugi-mugi diistiqomahaken Allah nggih. Kali tombo petuk saminggu pisan, kali lenggah-lenggah kamaos Al-Qur'an awis-awis, lenggah-lenggah jagongan nggih pun bolak-balik. Lenggah-lenggah santai nggih sampun sering. Suatu saat kita lenggah-lenggah santai kali mirengaken dawuh-dawuhe Gusti Allah. Gusti Allah sing duwe donya, sing jaga donya, ya sing ngatur donya saisine. Sampeyan kali kula tambah suwe, tambah tuwa, tambah kathah kebutuhane nang Allah, sehingga wis semestinya panjenengan kali kula makin mendekat kepada Allah, supados Gusti Allah paring pitulung hajat kula, hajat sampeyan sedaya, hajat keluarga kula, keluarga sampeyan sedaya, terutama hajat mari tilar donya urip salawas-lawase. Mugi angsal pangapurane Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Kita perdalam, kita renungaken. Biasane nek ngaji Quran digawe tahlil, mboten tau dituduhi karepe. Al-Qur'an digawe khotmil Qur'an, bacaan nggih mboten nate dituduhi karepe. Enten hamil dibacakan Quran nggih boten dituduhaken karepe. Datang mriki Senin nggal ayat rong ayat dipun perdalam memahami ayat-ayat Allah wau, sehingga supaya ada nilai lebih sesuai kali biasane ujian niku tombo ati 5 warnane, angen-angen sama. Lah supaya mboten diarani becuk. Kapan kon ngaji sak maknane wong gak tau ngajak mboten diarani ngono. Saiki dibuktenan nggih Gusti. Sakniki kula buktikaken kula kepengin dados wong sing sesuai omongan sak kelakan kula, sehingga saben Senin kula kepengin ngaji sak maknane niki. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat 31-33 tasih nerangaken perbedaane Raja Fir'aun kalih Nabi Musa. Raja Fir'aun iku raja sugih dan sembarang duwe. Nabi Musa seorang nabi yang sederhana. Nabi Musa seneng donga, Raja Fir'aun gak tau donga. Nabi Musa ngandel be Allah, Raja Fir'aun gak ngandel be Allah.
suwe-suwe ndonga ambek percaya mbek Allah iku dikai nilai lebih. Akhirnya Raja Fir'aun didelekno ten Sungai Nil, Nabi Musa dislametno nyabrang teko Sungai Nil wae. Jadi beda wong sing gelem ndonga kalih pun gak gelem ndonga. Sing sregep ndonga nggih? Nggih. Sregep ndonga. Beda wong sing gak percaya mbek Allah ambek wong sing percaya Allah. Mula niku imane ditingkatno sesuai kali bulan Syawal riyaya. Muga-muga meningkat sebab mari digembleng poso. Meningkat terus ngati. Kita renungaken dawuh-dawis. Qala fa'ti bihi in kunta minas shadiqin. Qala ngucap sapa Firaun, fa'ti mongko nekakno sira bihi kelawan sai in kunta yen ana sira iku minas shadiqina saking wong kang temen-temen. Supaya gampang mahamine enten tafsire teng pinggir niku nggih. Iki bantu supaya gampang memahami. Lah sing ngarang niki jenenge Mbah Bisri Mustafa. Mbah Bisri Mustafa iku biyen duwe wong tuwa bae mboten ngerti agama. Terus takok kali kiai, Mbah Yai, kula dadi mbah boyo total gak ngerti agama niki, mene-mene anak putu kula saged ta dadi wong ngerti agama. Oh iso. Carane ya napa Mbah Yai? Carane awakmu mulai sambung ya sing seneng ambek kiai. Sing akrab ambek kiai, sing harmonis ambek kiai. Akhirnya Mbah Buyutin niku duwe kelakuan kangge nyambung apik harmonis niku penggaweane ngusir. Ngusir mboten ngusiran nggih, kusir niku lho. Duwe jaran niku lho nggih. Ya, ngabokan nggih. Biyen penggaweane kusir yang biyen kan mboten enten sopir nggih. Kusir ngoten. Terus duwe angen-angen rek aku cek nyambung ambek Mbah Yai, aku cek tresno cek harmonis, aku niat muga-muga anak putuku meneh ngerti agama. Akhirnya alhamdulillah terus angger mari dokar mari ngusir niku ben Jumat moro. Duwe celengan loro sing situk kondo niki Mbah Yai kula nyambut gawe kepingin nasib kula berubah, cek mboten kula gak ngerti, anak kula wis gak ngerti maneh, gak ilo ambek ilo gak ngerti, agama gak ngerti maneh, terus anak putu kula mungkin gak ngerti maneh, cek mboten ngoten. Kula kepingin berubah. Mboten. Iki penggaweane wong tuwa Mbah Buyut. Jadi anak putu iki gak oleh pancet kaya awak dhewe, nggih. Nek saged luwih maju. Nah, luwih maju, luwih sae, luwih ngerti, luwih barokah, nggih. Luwih nah, luwih ngoten. Setuju mboten? Setuju. Nggih. Dadi anak putu iku gak oleh pancet. Nek wong tuane wis enak, anak putune kudu luwih enak. Akhirnya wong niki kepingin berubah anak putune niku nglakoni ngoten. Alhamdulillah angger Jumat rono, Jumat berkah niku rono sanjang ngoten. Panjenengan dongaaken Yai nggih. Alhamdulillah suwe-suwe alhamdulillah tibake muncul. Akhirnya termasuk dadi Mbah Bisri Mustafa iki. Sing saged ngarang Al-Ibris niki.
Mbah Bisri Mustafa sakniki duwe anak jenenge Gus Mustafa Bisri. Nggih alim, biasanya nek ten TV atau media sosial rekmane pun petak ngoten niku nggih Gus Mustafa niku luar biasa. Nah, niku diantawisipun. Walhasil cerita niki kula seneng ngaji kitab niki kok menawa anak-anak kula mbek anak sampean, putu-putu kula mbek putu sampean digampangaken ngertos agamane Gusti Allah. Nah, sakniki pemahamane ayat 31. Ngandhap nggih, enten tulisan ada ayat 31. Fir'aun mangsuli ya coba tekakno tondo bukti iku yen sira pancen golongane wong kang temen-temen. Ayat niki sakmarine ayat nika saterusé saderenge riyaya nika Nabi Musa maringi semerep, nek aku duwe Gusti Allah dudu awakmu Fir'aun. Senajan Nabi Musa niki pernah dimong kali Raja Fir'aun. Sebab nyeritakno Raja Fir'aun kepingin dadi raja sak lawas-lawase, terus gawe tingkah pola arek sing lahir lanang iku dibeleh kabeh. Nah, iki critane manungsa urip nggih. Duwe kekarepan ana sing apik, ana sing elek. Ana sing seneng sugih gawe cara apik. Ana sing seneng sugih tapi gawe cara elek. Maceme loro. Sing kepengin apik, pengen sing halal, sing gak becuk wong, gak ngrugekno wong, temen. Ngoten niku halal boten napa-napa. Gak kudu wong Islam iku aja sugih-sugih kedonyan gak. Donyane akeh ambek kedonyan niku siji. Nek donyane akeh digawe bersyukur, duwe sangu maneh digawe haji umroh, duwe sangu maneh digawe ngencengi agama, duwe sangu maneh duwe dhuwit maneh gawe nulungi ibuke, para tuwane, anak-anak sekolah ngaji, niku tiyang sugih sing dikendaki agama. Jadi boten kudu gak duwe, gak apa-apa pokoke boten sombong terus digawe sae. Nah, sing gak oleh kepengin sugih dengan caranya yang tidak halal. Mulai dari koruptor sing gede-gede, sing rada cilik korupsi, sing cilik maneh ya nyolong, ya merampok, ya ngutil, ya bujuki, ya gendam, sak piturute naudzubillah min dzalik. Nah, betul apa-apa dipilih. Kon pilih apik, gak monggo. Tapi mesti duwe resiko. Kon gak gelem dikongkon apik, gawe elek karepmu gak apa-apa. Tapi yo nggawa akibat. Lah akibate apik kali elek iku nang awake dhewe. Cerita. Awake berkah, anake, putune, keluargane ngoten. Nek mboten ngoten pirang-pirang wong sing nglakoni mboten sae iku berdampak. Saiki gak masih Raja Fir'aun juga. Saiki enggak, meninggal, tahun manengga. Tibake 40 tahun baru berubah ngoten. Ana sing suwe, ana sing setengah suwe, enten sing diluk. Mboten lali, hanya ditunda kapan waktunya. Paham ya? Elek apik berakibat tidak mungkin dilupakan, tapi ditunda waktunya kapan, gitu saja. Cara wong Jawa, becik ketitik Allah ketara sing sapa bibiti Allah ning kono dununge alah
Wong Jawa karo Jawane ya. Ning kono dununge sirna. Dan cek titik. Ana biasa. Terus namane bareng dikandani ngono, aja ngono Firaun. Aja terus-terusan apa maneh awakmu dadi raja berpengaruh nang sing kon pimpin. Nah, iki penting iki. Dadi pimpinan niku bathine ya wakeh nek apik. Soale wong mimpin sak kabupaten ngoten. Kok apik? Ganjarane wong sak kabupaten iku dibrekno nang pimpinan. Nek apik. Lah nek elek, nggih ngoten sak kabupaten niku dosane ditanggung pimpinan. Nah, iku bahayane to Ibu. Jadi mungkin ono masyarakat iku tambah apik apa tambah elek apa jare sing mimpin. Mulane pimpinan masyarakat gene iku tokoh-tokoh pemerintahan niku kudu gandeng kali wong ngerti agama. Jenenge ulama wal umaro. Ulama iku sing ngerti paham agamane, umaro sing mimpin desa utawa kabupaten. Kalau bisa kalau duwe karep dhewe-dhewe ben rusak. Setel padha temene. Lah nek kon gak percaya mbek aku, kon duwe pangeran liya, apa buktine? Nek kon temen ngoten. Akhire Nabi Musa ya kondo kali Allah dus pundi niki Gusti, kula dibantah ngoten Lah nek kula mboten nuduhno kelebihan kula, mesti Raja Fir'aun tambah boten percaya kali kula. Akhirnya ayat 32 Nabi Musa nuli nibakaken tongkate. Bareng ditibakake tongkate mau nuli dadi ula gedhe. Iki jenenge mukjizat. Ya. Nabi dikai kelebihan sing gak nalar. Mestine ula gedhe ku teko cilik dhisik, gedhe niki mboten. Tongkat niku diuncalaken dadi ula sing gedhe. Kanggo mbuktekaken aku iki utusane Allah, Raja Fir'aun. Aku gak ngarang-ngarang. Aku diperintah ngon kandhane awakmu iku supaya ya awakmu iku aja sampe dadi dosa sing duraka, dadi raja sing ngono terus. Yang tobato sebab krono mari urip iki mati, mari mati niki tanggung jawab nang kelakuane. Mati tanggung jawab nang kelakuane apa mati terus? Tanggung jawab. Bu? Mati niku lho tanggung jawab kelakuane apa mati terus? Apa kok tanggung jawab? Apa tanggung jawab? Sebab donya iku ana sing bener ya ana. Kadang-kadang diwalik wong bener dadi salah, sing salah dadi enten apa enten? Enten apa kata? Wong ya teko. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, ngene wis ngaji ngeten iki awake dhewe-dhewe ditata nggih. Nang anak, nang bojo. Dek anjen niku awakmu sing kliru, Dek. Aja ngono terus ngoten. Ka oleh bojone masih salah-salah dibelani aja. Padha karo njongkrokno bojone nang neraka. Tetep dituturi sing apik. Oh, paling bojoku gak ngewangi aku, ya gak ngono Dek, iki meneh-meneh ana terusane. Gak kene tok urip iku ngoten. Sepurane sing akeh. Masih anak iki ngoten. Anak ana perkara ngoten aja kesusu dibelani. Kudu ditakoki isih. Nek anjane kliru le awakmu, ya gak oleh ngono. Saiki tanggung jawab ae sing apik.
nek kapan ono kecelakaan awak sing biru sing tanggung jawab sing apik le untuk njaluk menang ngoten critane. Nah, pun wis ngaji niku kudu ngono. Gak oleh peh dulure terus diangkat kae. Gak oleh gak ilok. Bahayane gede. Ya. Tenggene donya niku mboten beres. Sing pernah kuno cintakaken nang sampeyan ana wong nyelengi duit dedek-dedek iku duwe anak yatim. Terus ditinggal bojone penggaweane nandur kacang. Ngono terus tibake ana arek nom-noman sing ngeru. Krana omahe ku teng alas, gak sepiro ana tanggane roh nek wayahe panen kacang diparani. Akhire diancam, "Ayo Mbok Rondo, sampean nari ngedol kacang." Iya le. Tak gawe mangan ambek putuku lho nak, ambek keluargaku, bapak wis kano. Wis gak iso, saiki kudu sampean kekno aku. Nek gak sampean kekno sampean tak pateni. Nek wis sampean kekno, sampean ku nek lapor aku metu sampean yo tak pateni. Akhire angger dodol kacang terus duit dikekno. Ngoten terus. Ngoten niku ben. Sampai suwe-suwe wong niki loro ngenes mati sak keluargane. Yo jange lapor yo gak wani. Diancam, jangan gak lapor, suwe-suwe mati dhewe. Lah ngeten iki kok umpama dijarno, nduk akhirat iku gak ono keadilan, cek enake wong lakoni. Pak? Paham ya? Iku contoh satu saja. Berapa banyak orang yang berbuat zalim tentunya. Sing kula arani wae. Ana wong salah gak sedher duwike akeh akhire dadi bener. Ana wong bener gak duwe duwe, kancane gak duwe akhire dadi salah. Pirang-pirang. Lah nek engko gak diselesekno nduk akhirat cek enake wong nglakoni koyo iku salah satu contoh. Hal yang demikian itu sangat banyak sekali tentunya. Akhirnya ya wis sing dituturi gelem ya manuta iku ya nang awakmu dhewe kon gak gelem resikomu bahaya ya gede. Akhirnya Nabi Musa niki diparingi mukjizat wae. Diparingi kelebihan kali Allah jenenge mukjizat tongkat kisah nalikane tongkat dadi ula gede Firaun sakbalane wis cukup geter kaget lulu kok dadi ula gede temenan iki saking getere nganti kepuyuh-puyuh jerit-jerit dituduhno kuasane Allah. Anak buahe pangeran niku kaya ngoten niku. Kayu dadi ula. Anak buahe pangeran niku nggih. Durung bapak buahe lho. Halo. Nabi Musa lah anak buahe. Anak buahe Allah. Ngoten cerita. Iku nek sampean kembangno godhong dadi dhuwit, krikil dadi emas, jambe dadi emas kaya Mbah Sunan Bonang ambek Sunan Kalijaga. Terjadi. Niku mungkin terus berkembang sawangane sugih kaya wong melarat. Sawangane gak duwe pas-pasan tapi kok kaya wong sugih. Ana wong sing duwe akeh tapi kok tambah susah. Ana sing esuk entek golek esuk sore entek, esuk gelek sore entek, sore gelek esuk entek, tapi kok barokah. Enten sing sugih nang ndi-ndi iso haji gak iso.
Enten sing sugih nang di keturutan, tapi awake kulu-kulu ngoten. Kok koyo wong gak duwe, macem-macem. Lah ngeten iki kuasane Allah. Mula niku sampeyan kali kula gak oleh sembrono ambek pangeran. Cara wong ngoten. Delok Nabi Musa iku. Kayu diuncalno dadi ula. Niku nek diterusno sembarang kalir saged. Kuasane Allah. Yes. Bareng wong saking gedene, saking kuatire getir-getir jerit-jerit lan nganti tulung-tulung supaya ulane Nabi Musa dicekel dening Nabi Musa. Saking wedine nek dicakut ula iku mau sampai wong-wong njaluk tulung Nabi Musa sampai cekel maneh mawon, cek mboten bahayane nang wong-wong iki. Nanging sakwuse dadi tongkat dicekel maneh kali Nabi Musa jalaran saking angase Firaun, dituduhno nang ngersane Firaun wau. Polane kon temen nah. Dadi utusane Allah apa buktimu? Maksa banjur ngucap maneh, apa sira isih duwe tondo bukti sakliyane iku? Akhirnya Fir'aun tasik nyerang maneh. Mak ikut tok ae liyane kok ono aku sing duwe bukti maneh. Akhirnya bareng ditakoni koyo ngoten wau, terus Nabi Musa ya 33 ibu nuli narik astane bareng ditarik tangan mau nuli dadi putih mencorong. Belerengake wong-wong kang padha nyawang. Mantun nguncalaken teken dadi ula sing nomor loro tangane astane Nabi Musa niki dikempit mantun ngoten dibuka akhirnya tangannya itu mencorong putih saking putih uang itu belereng boten kuat delok cahayane tangan Nabi Musa. Nah niki diantawisipun tondo-tondo bukti tiang-tiang sing manut nang Allah iku nanti dikai kelebihan. Mulai teko Nabi niki jenenge mukjizat. Mantun ngoten wong ngisore Nabi wali jenenge karomah. Termasuk enten wali dites. Nek ancane kon wali mesti roh ana wong wedok meteng temenan tapi ditaleni centing. Ditaleni napa ngarane? Kendit nggih ya. Ana wong loro wedok sing situ meteng sing situ boten. Kanggo ngetes wali niki gararwa sing rada hamil titik wau cek boten ketara ditaleni kendit supaya gak ketara metenge, sing situ wau dibebel supaya ketok metenge. Kanggo ngetes iki lho nang wali iki lho. Kongkon badhe sing meteng sing endi? Oh, ten crita niku. Tibake bareng mara nang wali niki didoding insyaallah sing meteng ya sing wetenge gedhe iki. Lah sing gak gedhe iki gak meteng. Ngoten niku bareng mlebu kamar temenan, sing bejuki wau meteng temenan, sing bejuki wau metenge ilang sanalika. Lho, ngeten iki jenenge kelebihan karomahe para wali. Itu sampean kali kula gak oleh sembrono nggih. Sampai wali gak oleh sembrono termasuk wali santri. Nggih. Lho nggih. Wali santri ku wong tuwa gak oleh sembrono. Ngoten cerita wong tuwa niku. Dadi akan ngoten. Jadi gak oleh model-model kali wong dadi wong temen wong api gak kena dimungsuhi ngoten lho nggih. Ojo mungsuhi wong api, ojo mungsuhi wong temen. Bledes wong ku. Nek mungsuhi wong temen wong api. Nyeritakaken ngoten. Nah, iku karomai nabi, karomai wali. Matur ngoten,
ngisore wali jenenge wong iman. Termasuk sampean kali kula niki. Lah niku ya dikei kelebihan jenenge maunah. Maunah itu kelebihan yang diberikan oleh Allah kepada orang sing percaya kepada Allah, percaya dengan malaikat Allah, percaya dengan kodok takdirnya Allah, percaya nek ono hari dino kiamat, hari pembalasan, itu tambah ngandel mesti dikai kelebihan kali Allah. Kirangan kelebihannya nopo mawon sing jelas dikai kelebihan mulai teko nabi jenenge mukjizat, terus ngisore maneh wali jenenge karomah, mantun ngoten wong iman jenenge maunah. Apa? Maunah, pertolongan dari Allah. Sampeyan ngandel nggih? Nggih. Ngandel lho. Wong sing gak iman, nah sing terakhir jenenge istidrot, dikei kelebihan, tapi kelebihan arane wong Jawa dilulu. Ngertos ya dilulu? Nah, nggih. Tambah gak ngandel, tambah enak. Tambah gak temen, tambah sugih. Tambah bejo, tambah akeh boloe. Wah. Niku jenenge dilulu ambek pangeran. Dilulu ambek Allah iku padha karo anak sekolah wis dikei sangu. Mari ngono mulih jange ngaji wis dikei sangu. Sore-sore digawe santai-santai ya dikei sangu, digawe santai wae. Tibake jange turu lho, sik njaluk maneh mbek wong tuwane. Pak. Oh, boleh. Aku udah gawe, udah mau tolong sama ibu sekolah mau ngempung. Lawan, jangan ngaji mau ngempung. Lah sore-sore tiga ibu akan gue jajan-jajan ngempung. Le, yo tako ibumu sing gawa duit. Akhirnya ibu tolak-tolak, duit 20.000. Tolak-tolak le. Jal sekolah wis tak sangoni ngono sih. Ngaji wis tak sangoni ngono sih. Nah, mau lho mulai ngaji santai-santai awakmu ya wis tak kei duit. Duit ibu lho kalek 20 nak menit digawe sarapan sak keluarga. Tukono tempe, Tur. Nggih. Tukono tahu sambel-sambel kecap, cek cukup nak kalek 20 kok. Mulai cak medhite barang krungu ngoten niku terus ibuke dhuwit 20 dijoko nggih mari ngono dikekno anake ambek ngomong ngeten ya wis nek ngono saiki entek pisan tibake jare ibuke ya jare anake dientekno ta mboten Bu bareng ibuke ngomong iki lho Le karek 20 jagane meneh ge sarapan esuk sak keluargane nah sederhana gak apa-apa sing penting ana lawuhe nek kon meksa ya wis dhuwit 20 iku entek pisan nek anake cerdas Pak nek anake cerdas nangis njaluk sepuro walah sepuntene bunga cek gobloke kula niku gerang sak ngene cek gobloke kok itu gerange tok kula Bu nek ngerti nek sadar lho nggih lek gak sadar dintekno temen iku jenenge dilulu nek kapan ana wong gak manut tambah suwe tambah enak tambah suwe tambah keturutan karepe iku padha karo dilulu ngoten wau. Munggah gak didekek nang kursi. Munggah maneh gak didokok nang meja. Munggah maneh gak didekek nang dhuwur lemari. Sik diunggahno maneh. Nek wis munggah dhuwur karek nggih. Karek dijretno tok. Moga-moga sampean boten dijretaken nggih. Nah, dadi nek kapan enak, alhamdulillah ya Allah.
muga-muga eling ke Gusti manfaat nang menu oleh gila-gilu menang aku iki aja oleh ngono bahayane gede. Nah niku baru sekalian 3 ayat niki muga-muga sampean kali kula tambah iman nggih supaya angsal pitulunge Gusti babah akeh barokah timbangane titik gak setuju. Babah sugih barokah timbangane marat gak babah sehat barokah timbangane loro. Niku omongan nakalan dari kailan nggih. Semoga-moga dadi ilmu sing manfaat. Gak apa-apa diudani iki sampean niku dikongkon duke sing sumbe. Gampang nggih. Moga-moga kan diatur Gusti Allah dhewe. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Amin. Kita ngeri ngajine ditekuk nggih sampeyan dongaaken Fatihah sepindah malih benjing diterusaken pondasine nggih mari pondasi sebelah kidul nggih saniki pondasi sebelah kulon mugi-mugi dilancaraken kali Gusti Allah dhewe Al-Fatihah. Biasanya Pak Sayun, Pak Komari, Pak Kondipin, Pak Makin, sing biasanya ngewangi, tetap besok diwangi titik-titik, sama tukangin loro, betelu, sing badannya temulur, semacam sekolah, badan apa-apa, dilok-dilok, ditunggu-tunggu, pokoknya ada supaya semangat, lamun nanti mundur, badan kata semua yang penting, mugi-mugi diparingi lancar kali Gusti. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa alaina innaka antal tawwabur rahim. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alna imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakirna bima nasina wa anzirna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Jadi sekarang Rabbi a'udzni Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.